Apa ora nyuwun pirsa sing ngersake iki asmane sapa? Lah sinten to? Mbok. Aku ora ali ora takon. Lah mau ditulis to wau. Gak iki langsung. Oh, langsung. Udo. Nggih. Iki tegese ra nganggo amplop langsung. Lah ya kan sing penting pun dicaosi. Ya, isih ana mutiara hidupku diaturke. Dik, Opi terima kasih lenggah. Gilir Gumanti Widyawati ingkang ngaturaken lagon pamundutan iki saka pangarsane Kademangan Purwosari. Saking panjenenganipun Bapak Demang ngersake lagon Pring Kuning terus sing dikersake Taman Biru. Lajeng mawi seratan manggenipun ugi katuraken Widyawati candhaipun jumeneng Dia Ayu Amum Larista. Pacaran neng ayo main pacaran daripada pacar beneran pikiran aku sing tidak karuan belum kok neng nyosor duluan ayo main kuda-kudaan. Lah pacar-pacaran lah kuda-kudaan. Oh, maksudnya numpak kuda. Oh iya. Itu tunggale ya anu Wako Channel pitik-pitikan barang ning kae lho. Oh, gak ndek TV aku. Pamuntan saka Mbah Lurah diaturke ya, Dik ya. Napa wau? Pring kuning. Pring kuning. Siap. Nderekaken ingkang sami lenggan kanthi wurunggan gunging panuwun, monggo ingkang kersa sumbang lagon pati pangapunten saking kawula pribadi nembe sepindhah menika suwar wonten ing Laladan Purwosari dereng tepang setunggal mboko setunggalipun ingkang asring dono swanten. Pring kuning diaturke yuk Larista kasengkuyung kalian ABG Audio Sound System. Ji, Bapak Lurah mboten kersa nikerti ya, Mbak? Kersa nyanyi. Oh, ji.
ra betah. Oh kanggo Mbak Lurah iki kudu Lah dipenak-penake. nggih. Sesuk muryane iki ben Agung Purwosari iki nek kagungan hajat juga ngundang awake dhewe maneh. Enje. Mas Yoga aja marah-marahi. Enje. Kak aku yo men. Wis suarane kopi ngono nek ora. Enak. Tokno to? Sithik wae. Ya ini kok ditokno. Aku njajal ki gote iki lho. Lah iya suara. Semplengane suara kopi ngono nek. Oh iya. Ayo deh. Tanggal wajib Agung Purwosari. Purwosari saking Ana tlatah desa Purwosari. Ya mulane Mbak Lurah iki demen aku. lagu wajib. Wajib. Ayo deh. Dikersake karo Mbak Lurah. Pringkuning wis diaturke iki loro. Ki awake dhewe sing di tugas ki. Pamtane Mbak Lurah sing ana Taman Duruk, terus sing dhisik mau ana Mutiara Hidupku. Mutiara Hidupku. Manut sampean. Oh nggih. Taman Duruk apa Mutiara Hidupku? Napa? Oh nggih. Mutiara Hidupku. Oke siap. Kita nuansanya beranjak ke irama dangdut. Monggo kagem sedaya ingkang sami rawuh sami lenggah, mbok wonten ingkang kersa atur sumbang lelagon. Kawula semanggaken. Derek mangayu bagya tasakuran wonten dalempun Bapak Kamto Abdul Munir, Ibu Rumiati. Alhamdulillah kanthi berkahipun sedaya ingkang sami rawuh sami lenggah, lulus raharja anggenipun Bayangkari putra putri kinasihipun Mbak Husnul Widyaningrum, Mas Dimas Ananda, mugia kemawon anggenipun bangun omah-omah bangun Bebrayan Agung ngantosa ing donya dalan akhiratipun sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Yuk, Mutiara Hidupku buat Anda semuanya. Request dari siapa Mas tadi? Aku lali ora takon asma.
kasih De Amung pangdutan lelagonipun sampun katur Mutiara Hidupku tasih wonten ingkang dipun kersakaken kalian Mbak